Kilo sak nggon kuwi enek wong pira kuwi hitungan wis 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 lho sak nggon bolo. Iki teko kene iki to. Engko 3 dina kas, kuwi engko nek wis nyabrang kono kae lho, nyabrang dalan sing kidul kae. Sing mancing biasane ya jagatan ra umum akeh biasane. Nek nyabrang dalan nek ndelok cuaca kayak gini, paling ya 3 dina kas iso kebak. Nek cuacane ngene iki terus. Ya to. Oh, banyune teko kene iki, ya to. Iki dalan iki wis kebak. Loh. Teko kene iki pisan. Ini sumure wis ketutupan to iki. Aduh. Ketok sing merdeka dhewe iki kuwi masih kuwi iki. Ketok kaya mancing ning kolam bae. Njajal rono ya. Lah iki sisih kulon. Kae sak nggon tok 3, 4 5, 6 ya setrek bareng iki kan jan ke. Setrek. Lah sing paling merdeka bapak iki. Inggih kursi. Paling sahdu. Paling sahdu. Ya mangan, Pak. Wah, wadul pari lalaran. Malah justru enak kuwi no. Lah piye lah kae ning lanet mau ora gelem mangane nek Masuk iki nek no. wadul pari ya besok lalaran. Wah, Hiburan. jos iki. Lah timbang nilarong nyari ya pilih kuwi. Iya. Sing kono mung gede-gede. Kuwi pancing nomor pira kuwi? 03. 03. Wah, enak nek water pari. Ndi delok. Cilik-cilik water pari. Wih. Water pari to asli to. Iki senengamu iki. Beh, nek tak akeh banget. Sampai numpane apa? Anu pelet. 03. Nggih. Oleh nali piye kuwi? Tuh, Oh. Penake aku tak ndelok tak video kok kene. Mancing water pari. Apa meneh nek gawake gethuk jas tenan. Gethuk. Heeh. Aku nek water pari nganggo gethuk. Gethuk apa bom? Cuk. Mie. Mie. Gua coba kunir sithik. Karo bawang diobong. Kunire diobong. Ora. Nek dadi ya raspberry kuwi lah. Nek aku kan dhisik ngono kuwi kok. Gawe dhewe. Heeh. Ini Pak paling gurih water pari. Ini apa kaile kudune nomor apa? Aku nomor 1 nek 0, wah
ora roh aku. Ini belakang. Wah, mantep iki. Oh, alah penake. Plung-nyut. Akeh banget berarti kuwi. Waduh akeh belakang. Ini saya apa? Gua pengen kebak iki. Enak banget. Apa meneh kuwi nggane pancing wajar no penak banget mentul. Lah ora tekek. Beci. Nggih. Beci kandung itu. Lor ngembat. Bani sinten? Anu tambang. Tambang. Tambang padas. Loh, wah penake. Jadi padas itu tutup ya. Mbok nek kono ora ngerti. Dhisik aku yo buka tambang ning Beci kuwi kok. Oh sing ilan iki kok. Ya sing buka aku kuwi. Oh, Aku kodol-kodol yo ning kono kuwi. undangun niku ya. Wis sabarengane Darsono Sente wektu Tapi nek dhek buka ning anu dhisik. Ngendi tuguke. zaman anu, garap tol tinggi. Ah. Aku sing dhewe sertune niku. Anu sing Rest area. anu Varia ki sing dipir anu ya terus Pas gawe rest area tinggi itu. Anu tinggi itu. dhisik ki pasire dikuwi anu Mas prikes barang kuwi ya. Nggih, bener. Oh, penake rasane. Tinggo ngemik. Neng kaya ora akeh masalah. Pasire. Ini ya, bikin buat itu ada anu itu jalan mulai. Jalan tutup Dhisik aku barengane sampean kenal Mbah Rahmat. Nggih. Ya, Mbah Rahmat buka badangan keto. Terus aku tiru-tiru buka ning Beci. Masalahnya nggak rumah ini kan. Ibu saya sini kan kirim kalau mati buat saya mati. Bolo. Iki sing kon kidul iki sing wingi ngasih wis liwat to. Ha iki aku tersang meneh bolo lokasi kono kae. Oh iya to. Banyune munggah niki nyabrang jalan. Sing dalan wingi liwat ki ora enek. Wis klelep, sing jelas wis klelep. Rono sik ya. Rono jajal parkir kaitan sik. Oke. Oke bolo.
Kali ini aku di gudang Etan Klewor. Sing mancing ra umum, sing jelas banyu wis nyabrang dalan gitu. Iki nang posisi gudang iki meh mentok jembatan. Jembatan wis kelelep. Jembatane kelelep. Gitu. Iki cek sak nggon tok we sing mancing wis wong 12. Gitu. Bodo iwak kabeh kuwi sakmono kuwi. Kuwi wong siji itu enek kok 3 kilo 4 kilo iwake sak bantal-bantal mesti kuwi. Oke. Alah sak bantal apa sak kuwi pira-pira mri 3 mri apa sak bantal? Nah, kelompoke dadi siji mok ge bantalan. Loh. Kono kae. Iki jembatane wis kelelep. Nyetan ya. Loh, sing parkir luar biasa. Kita kaya ngene iki wong mancing kabeh dul iki dul. Wong mancing kabeh iki. Sing branjeng malah justru ora oleh. Loh, ya ta. Sing mancing ra umum. Pokoke panen iwak. Ketoke Mas iki cek gabut iki. Oh, pulang sal, mau dititipke rentang-rentang iki. Ijek dititipke. Nggih. Oh. Ning wis arep bali. Oh, niki ajeng nyambut damel. Wis bosen. Oh, Wis bosen. Wis ketesuk mau mesti ya. Loh, ikan ada ya toh. Iki wis kayak anu kok ikan ada. Loh. Ikan ada toh lan. Pusate ngendi? Ora mung panen iwak, panen tebon. Lho nek arep-arep nang kene iki lah serba melimpah. bebas, serba melimpah pokoke nang kene iki. Lah sampean ra rebutan iwak, Pak De? Ora melek. Lah kuwi ngapa ditambal praune nek ora melek? Kita bocor iki lho. Iki kaline kae wis kebuak karo wong branjang apa jajal nilai kono. Ya toh. Wis tak cucul sepatuse. Jembatane kebuak. Kae wis sak wudel kae. Kae ndur jembatan kuwi sak wudel. Isine nek nang kono kae wong nangkol atau wong anco. Wong anco kono kae. Lah nek sing mancing sebelah kulon. Nek mancing nang kono ora dadi, isine sangkrah tok. Ya toh. Oh. Iki banyune teko kene iki bolo, iki pas warung iki lho. Lho pas warung sing etan dhewe kene iki. Kae sing jembatan sing wingi aku neng kono ketok wis kelelep. Iki wis nyabrang kidul jembatan. Oh, ya toh. Saiki kok diarah kok kulon Benti. Kaline ngono. Banyu kemplak-kemplak. Pol pokoke banyune. Baik banget. Posisi jembatan Klewor Bolo wis kebak full. Mung nek sing kidul kuwi urung munggah ning jagungan sing kidul. Nek wong mancing wis akeh juga. Kayak wong nangkol kae tapi ya wong nangkolmu tak tekok ya urung itu akeh. Wong nangkol kuwi wong nganco. Nah, iki posisi banyune sing kulon jembatan kuwi hampir nyebrang jagung. Ya toh kuwi jagung sing pinggir kuwi wis mulai kelep. Oke, sledotane kono kae sing mancing ya akeh. Piye nek sak umpamane parani rono kira-kira sledotan kae mangan apa ora ngono ya. Sing nang kene ya mulai enek sing mancing, cuma iwake apa ora ngerti ya toh. Mangga. Kidul jembatan ngulon kuwi kaline ya penak banget iki.
Iki cedak sekang desa, cedak sekang parkiran. Nek mancing nang kene iki ya sahdu juga. Wis iki dalan sing penak iki, dalan sing penak kene iki ya to. Lho, biar mancing nang kene iki ya nah iwak tok. Iki kulon desa, kowe nangkring nang kene iki ya bekase ya wong mancing-mancing tok kene iki. Lho, ya to. Pokoke Klewor ki agek kebak spot sing paling jos. Lho, nek mau deloki nang kene iki hawane adem, nek poso-poso ya penak nang kene iki. Iya to? Poso ya penak nang kene, hawane adem iyup. Cukup mau cemplungke kono kuwi. Lho. Lokasi pancingan josiran jamak-jamak. Posisi jembatan Klewor Bolo wis kebak full. Mung nek sing kidul kuwi urung munggah ning jagungan sing kidul. Nek wong mancing wis akeh juga. Wong nangkol kae tapi ya wong nangkolmu tak tekoki ya urung etuk akeh. Wong nangkol kuwi wong nganco. Nah, iki posisi banyune sing kulon jembatan kuwi hampir nyebrang jagung. Ya to, kuwi jagung sing pinggir kuwi wis mulai kelep. Oke, sledotane kono kae sing mancing ya akeh. Piye nek sak umpamane parani rono kira-kira sledotan kae mangan apa ora ngono ya. Sing nang kene ya mulai enek sing mancing, cuma iwake apa ora ngerti ya to. Oke, bola sampai di sini dulu ya. Spot kita kali ini di Klewor Kemusu. Yang jelas Klewor agak kebak spot mubal spot. Dan andai ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu diberi kesehatan, diberikan panjang umur dan dilimpahkan rezekinya. Dan jangan lupa bahagia bersama keluarga. Amin. Sampai di sini dulu. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap.